untuk teman-teman jaga warga 3 atau 4 supaya masuk ke lokasi pentas sekali lagi karena ini jadilan cewek. Terima kasih.
sanding walikat godhek wong simbar cocok wong wis nyoga Tuti lamun katututan lamun mangsa rawe krote kaya rawe krote kaya rapangono magawe to garing wah Cumangkah ageros rasa sumbar lindu bumi goncang kanjeng lumuluduk ketur-ketur
Rimang kali aja lor asilole. Baleri yo. Yo. Janji setia di Malaysia. Neng Bandung. Bandung Selatan sih. Aku jadi Bandung Selatan. Aku ora nyanyi kok, Mas. Musim kemarau. Iyo. Kita Mas Febri. Dalam. Sakjane sakit goyenge iki. Piye? Ning sik mesake YouTuber. Piye lah? Lek arek gawe judul piye, Mas? Pak, Lek do gawe judul piye iki kok? Janji setia cinta pertama di Malaysia Bandung Selatan Dadine Bengawan Solo. Solo. Ya wis ra apa-apa. Hah? Medre, wah pinter, Mas pinter kayak pinter. Cerdas kok yo. Soalnya biasa di prank penyanyi ngono. Ngene Mbak Tata. Piye, Mas? Karang Wiyogo niki yo Bondan CS to sidane. Bondan CS. Improve para Wiyogo ki nyeri. Saka sinden Wiyogo ki improve ngeri. Luar biasa. Janji setia iso dituruti. Ning Ah. janji setiane ning Bandung sik. Neng Bandung sih. Nah, engko bar kuwi ning Malaysia. Neng Malaysia ketemu nih, Neng. Solo iki mah lho. Ketemu ning Solo, dadi Bengawan Solo. Ora apa-apa Mbak Tata. Musim kemarau. Riwayat mundur. Pedagang selalu naik itu perahu.
Sinar senang langit bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Bengawan Solo, riwayatku kini sedari dulu jadi berhati-hati sari. Musim gelap tak berapa airmu, di musim hujan meluap jauh. Yo, ho, ho, Akhirnya ke laut. Itu perahu riwayatmu dulu, kau selalu naik itu perahu. Aku sudah jangan ku sayang bila ku ingat Ku lupa
lagi garapan muni terus ki awake dhewe nyambut gawe ya. Oh ya. Iya, sampai La Fazarina.
sore coba akhire mas bondan kira-kira sing dilirik wis duwe bojo. Mbak Dita, Mbak Tata, kalian Mas Febri. Dalem Nggih, dalem Mas. Mas. Kasih apa iki? Manut. Yo. Wis kelakon Senin lawate Esunya riko kebyani Samono kuniani Amono riko kutyane hati Sagaraya ana pasisire setelas nanda manase widanyo pipalo langko rana biae yama kakandika Tiga, dua, satu, Kakak Rima. Habiskan.
Wis lamar Mas Bondan. Janda aku dapat. Ayo, monggo Mbak Tina. Rapi perawan. Buat siapa? Oh iya. Iya, Mas Bondan manungke Ducang Romo. Ducang Romo. Cilikane. Buntute sing ana mulune. Yen digoyang aku pengahe. Penak Mas Edi. Penak tenan. Oh. Koyo 12 hari deh. Yo, Sebulina. Apa? Ayo. Yo, Pak Tata yo. Yo. Habiskan Mas Eko. Ayo toh, ayo toh, ayo toh. Yo. Amin. Yuk, kode. Iya, apa Mas Bondan? Yo, nama Mas Eko. Iya, biasanya apa? Kok biasanya apa? Aku kira ngerti tenan iki. Biasanya apa Mas Bondan? Oh, Anu biasanya. mawon. Oh, iya Mas Eko. Biasanya Mas Bondan sing nambani. Apa? Heeh. Oh, Ora kejaba kuwi biasa. wani ora. Ayo, Wani ora. Medhot. Iya medhot. Ampun. Iya Mas Eko. Iya Mas Eko. Mas Bondan. Ampun, ampun. Senengane iki nek garapi sinden ya nek digarapi genti kudu gelem. Ayo. Ampun. Medhot wani Ayo ora. tanggung jawab. Oh, wis jam to Mas. Oh, wis jam ke lho, wis dilirik. Ora apa-apa iki wis jam ki oleh Wis wis. dilirik. Yo. Ayo ayo Mas Bondan. Ora. Iya. Ayo. Umar Moyo. Umar Maya Mas Bondan. Yo monggo Mas Yo. Bondan. Monggo diwiwiti Mas. Buka celuk Mas Febri. Umar Moyo.
ingsun timbali Nyampleng tenan. Ingsun timbali. Ya gone melu gera. Aku melu. Coba Nyegai. balik. si Umar moyo ingsun timbali Yo ya gone. Ingsun timbali. Oh, kok. Elak. Bagus. timbalono mermoyo Yo. Iya. Raden Janaka. Padha Mas Gundeng ya cerahe Arjuna. Yo maksudnya. Mas Gundeng. Ayo maksudnya. Yo. Maksudnya. Ayo milih tukang gendang apa tukang ibunan? Orang kebunan. Yo. Gepeng ya. Wah, candak sopo iki? Anjeng gelek angin mati Iya. iya aduh iya mengkelok neng wit nganu Neng tukang Demo. demo. Heeh, biasane ono kok yang Biasanya ki di pangku ya, biasanya ki biasane di pangku lho. Apa? dan Biasane di dilirik dan pangku. biasanya di pangku ya. Di pangku, oh. Oh iya mencane nggon. dan dilirik dan Sik, tak eling-eling. piye kowe nek kaya ngene iki mbiyen tak larani dan Kok sik tak eling-eling jenenge Mas Febri, Mbak Tata, Mbak Dita. Yo. Heeh, terus Telu kuwi, telu dino ngas, hati-hati kuwi. Hati-hati tenan. ora dukunmu aman kok ngopo kowe iya Terus kita aja wadek kene iki to. Biasanya salim dulu. Oh, iya. salim se. Iya, salim se. Salim se. Salim se. salim se ayo iya modar kowe dan Kok aku yo manut. dia yo tak larani kowe iki Sabar ya Ndan kok bali ra buka kilawang. Dilanjutke aja meneng to. Ayo. Aja krik-krik. iya sih Yo. Ya sing sabar to Sabar. kene iki. Sabar to, Dan. Ya kok kowe iki. Entrane. Anjeng gelek tangi maneh arep cari yang jatuh manute opo mano soone ketang ojo Gani. ketang soone tukang ketang wis iki ra ono chemistry-ne wis ora Ora dadi. ono, nek iki ra dadi. Ora Ya dipadake to. Ora ora iso ngono. ora iso. Mbok napadoi rasane beda Ndan. Rasane beda ndak? Tetep beda. Eh. Mbok rupane iki kek wis abang ireng tetep ra enek rasane. Aku mau kon salaman sik lho. Heeh. Iki salaman sik ra. Ora. Kek salaman sik kek. Iya. Salaman sik. Gur salaman alah Dipadake, manut ya to. Allah. Nah, nek bukan muhrim iki bener ngene iki. Iya. Ora kaya bondan kabeh disikat. Bundar. Yo. Oke. Ya. 3, 2, 1. Dang deng. Tak. Ayo. Olah, jembrek ayo. Gamelan Brek. dhewe, gamelan dhewe. Dang deng. Tak. Tresno ati
besok dijak terus ya, Dan. Oh, beres. Beres. Awas orang bisa tak santet ya. Yo. Wah, ayo. Tia, Tia. Sahara. Iya. Yo, rada halus nek rada halus. Gak terima kalian seror. Iya, iya, iya. Kong loro ya